Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fima yarwihi an Rabbihi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala fi hadis qudsi. Qala Allahu ta'ala, qala ta'ala ya ibadi. He kaula ingsun. Ini setuhune ingsun iku haramku. Ngaramaken sapa ingsun az-zulma ing kezaliman. Ala nafsi ing ngatasé awak dhewe ingsun. Ngene apa? Wa ja'altu lan dadakan sapa ingsun hu ing zalim bainakum ing dalem antaraning sira kabeh iku muharraman iku den larang utawa den haram. Kene wis roh zalim ku diharamno fala tawalam mongko aja padha zalim sapa sira kabeh. Kulukum utawi sura kabeh ya ibadi. Kulukum utawi sura kabeh iku dholun tersesat. Illa man kejaba wong. Hadai tukang nuduhna sapa ingsun hu ing aku. Fastahduni mongko njaluk hidayah sapa sura kabeh ni ing ingsun ahdiku. Mongko bakal nuduhna ingsun kum ing sira kabeh. Ya ibadi, he kawula ingsun, kullukum utawi sira kabeh, ja'iun iku wong sing lesu. Illa man at'amtu kejaba wong at'amtu kang wis paring mangan sapa ingsun hu ing man. Fastat'imuni mongko jaluk mangan sira kabeh ni ing ingsun. At'imukum mongko bakal maringi mangan ingsun kum ing sira kabeh. Iki hadise dawa nggih. Kula wasaken sing penjelasane sing pertama. Inggih menika babakan dolim. Innakum kullukum apa? Inni haramtu dzulma. Aku ngaramno dolim nanggone awakku dhewe. Mula awakmu kabeh aja sampe nglakoni boleh. Ketika nubur Allah subhanahu wa ta'ala malih ana zalim illam antakim minal zalim. Ya, aku iki kelebu wong sing do. Aku iki kelebu zalim. Ketika nubur Allah iku nek ora ngadab, ora nyiksa kanggone wong-wong sing nglakoni boleh. Jadi aku itu disebut dolim nek aku gak nyiksa wong sing dolim. Tapi gak dolim. Lah sak niki ngeten. Agama niku wong, agama iku nuntun menungso supaya wong niku bali nanggone Gusti Allah utawa ngibadah tengene Gusti Allah. Orang ibadah krono nafsune dhewe. Dadi wong Islam iku dituntut karo Allah, diperintah iku nglakoni agama krono Allah, ora krono nafsune dhewe. Dadi nek ngono ana wong nglakoni krono nafsune, berarti wong niku boleh. Bangge wong iku boleh. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyan wa rasulullah. Sampai wis ridho Gusti Allah itu dadi pangeranmu. Ya wis ridho selawase. Aja gawe pangeran sakliyane Gusti Allah. Kok dadekno pangeran sakliyane Allah berarti do. Sampai bahayanya dolim dipun ngendikan kali Allah laukana zulmu hajaran mulakkan fil jannah
laharabtul jannah. Lamun diparil, lamun diparil dolim iku rupa krikil cilik, krikil orang matul ya, krikil. Lamun dolim iku rupa krikil sing cilik dicemplung nonggone swarga yakti aku dengan Allah yakti swarga bakal tak hancur no sehancur hancur. Mereka kenapa? Ono tegok mereka ini haram tu zulma aku ini ngaram no dolim nonggonku mula sampan kabir ojo podo do dolim. Saiki ing atase wong Islam ora dolime piye yo nglakoni syariat e Gusti Allah. Kok gak nglakoni boleh. Saman angen-angen swarga wae sing dicemplungi kedoliman sithik bakal dijur karo Gusti Gusti Allah. Saiki sampe atine mumpul dolim ibadah monggo nganggo nafsu dolim kabeh. Orang-orang yang tidak boleh mulai ya sembah, murid itu ya sembah layak itu ya ya wangi waradafi ba'dil asar annal falsa al-wahidah min mawali min ibad tukhadu fihi sabu mi'ati sholatin makbulatan dipun mendikakan dening para ulama bilih satu kepeng. Satu keping apa ya? Oke sitok, duit sitok. Anggap aja sak rupiah duit sing kecemplung nonggone uang. Mana nih iso monggo mangan, iso monggo tuku kelambi, iso monggo soda kok. Satu keping duit sak rupiah duit sing songko kezoliman. Lampun nyemplung nonggone uang, uang mau solate bakal dijabut, gak ditombok. Solat sing ditombok itu bakal dihapus. Solat kita niku pitong atus, temeriki ini. Sabrumi ati solate pitong atus solatan bakal dihapus dening Gusti Allah. Jadi sampai ngelakoni dolim, sidik dolim. Mikir lho, sampai duit-duit sak rupiah tapi songko ke lo lima. Iku iso ngilangi sholat sing ditompo pitongatoso sholat. Ayo gue saiki, satu dolim. Saiki cangkemmu mau ngopo, mau gue dolim atau mau gue ape. Saiki kupingmu mau ngopo, mau gue dolim atau mau gue ngapain karena saya merasakan diri satu kedoliman roti panuping pirangai wae hilang ini roti perkara suat sing wajib dan saya kan yang roti pan sunah sunah ini apa rata babak mulok ojo sampai do gue ngerti kakan malih karena Sufyan As-Sauri rahimahullah ta'ala li'antal kallahu ta'ala bisaf'ina damban fima bainaka wa bainahu ahwanum alaika min antal kohu bidambin wahid fima bainaka wa bainal ibad lamun diparil awakmu itu sowan nggone Gusti Allah kelawan gowo dosamu pirang-pirang gunung dosamu sing pirang-pirang iku luweh enteng timbang awakmu sowan nggone pangeran tapi nggawa siji dosa sangka manungsa ya jadi ngono jadi sampean sowan nggone Gusti Allah nggawa dosa wis ping pirang-pirang malah wingi diceritakno wong duwe dosa selawase tapi jenenge sinten Muhammad Muhammad karo Gusti Allah disepuro dilebono suwar. Wis suwar nggone Allah karo nggowo dosa sing mung karo Allah. Iku luweh enteng timbang awakmu nggowo dosa siji
karo menungso sing soan ngene Gusti Allah. Jadi nek awakmu gak sholat, ora zakat, iku hubungane karo Gusti Allah. Tapi nek hubungan karo menungso banget berat, berarti iku dolim. Nggih. Saiki tiba zaman angen-angen, jenengan iku mesti bakal nemoni zaman. Sing zaman mau wong Islam iku luwih seneng batang timbang koncone sing seiman. Wong Islam iku bakal nemoni zaman sing dekne iku luwih seneng batang timbang koncone sing seiman. Tapi saiki batang itu jobo napa jero? Jobo nggih. Berarti awakmu iku jobo kanggo kubu, kanggo kuburan. Saiki wong amal ning sing dipikirno jobo tok. Pengen dipuji karo wong. Ngaji pengen ben ora dirasani wong. Iki berarti ngamal sing bangsa jobo. Maknane ngamale luwih seneng dadi batang timbang krono Gusti Allah. Zaman saiki. Jadi zaman saiki ku wong senengane batang. Maknane sing didhuk-dhukno bangsa jobo ora bangsa jero. Sodako binti anggap wong gagah, sodako binti anggap wong lo mulo kiai-kiai ini mendiko nafsu nek sing elek iku ketok jelas. Nafsu sing bongso-bongso elek iku jelas. Tapi nafsu sing bongso toat, sing bongso keapian iku banget sama samare. Eto aku gak zino ketok, kowe zino dipisahi tanggung, ngombe dipisahi tanggung. Tapi ono nafsu sing iku bangsa to toan. Ono uang niku nek sering ngombe, ngombe legi-legi. Kira-kira bosen ta gak? Bosen ta gak? Bosen. Ngombe lagi, apa mesti bawa sate, saya nanya mesti bawa bosan. Ada saya ada orang ibadah karena binti puji orang, berarti apa? Golek lagi. Orang sodaka binti puji orang, berarti golek lagi. Apa gak enak? Apa suwe-suwe orang? Wes enak. Sampai disebut dolim. Ya, wes enak disebut wong saiki luweh milih batang timbang koncone sing seiman. Wong ku luweh seneng ngetokno aman-aman sing jobo timbang jer. Iki manane go suwarga wae sing sakmono apike krana gara-gara kene siji krikil kezaliman bakal dihancurno karo Gusti Allah. Saya kisahkan pemain mergawe, wis kadung enak, polpo wis kadung melaku, wis kadung macem-macem. Dilalah ujung-ujung pasak orang hidup. Eling-eling, isau ko cangkemi awak dia wis ngelarang ni wong. Cangkemi awak dia wis dolim ni wong es. Eling-eling, awak dia eling-eling nopo. Wis tau taga ngelarani wong Islam, tau taga gelak no anti ne wong Islam. Mula wong aku kudu nek niat sedekah ya sedekah lillahi ta'ala. Aja golek legine tok disawang wong nek-nek suwe-suwe. Ketok-ketok nggih, ora ngarah ora ke. Saiki jenengan ngaji krana ben ketok dadi kiai. Sampeyan ngaji ben ketok ngalim ben ketok keramat niku lah bangsa jowo. Kok ana sing kaya ngene iki lho. Te bakal dihancurno karo Gusti Allah.
Tapi ini dipun ceritakan innal Habib Umar bin Abdurrahman Al-Aftos radhiyallahu anhu ayyada Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Amudi Al-Mulaqab Abu Siddin ala wilayati Dawah. Habib Umar bin Abdurrahman niku maringi motivasi utawa maringi napa nggih semangat kagem wong sing asmane Abdullah bin Abdurrahman sing dipun lakopi Al-Mulaqab Abu Siddin sing mimpin daerah Dawah. Qala lahu inni la akhafu alayka min masyriqin wala maghribin wa innama akhafu alayka min da'wati mazlumin yaqulu nasibi Allah. Ana kiai maringi nasihat atau penguat kanggo pemimpin ngendikane ngenten, "Cung, aku iku gak kuatir awakmu iku untuk serangan sek sapa etan, untuk serangan sapa kulon. Aku gak kuatir awakmu diserang prajurit-prajurit pilihan, aku gak kuatir. Ning sak sing tak kuatir no sitok din. Napa niku Mbah? Sing tak kuatir no dungane wong sing mok zalimi." Jadi dongane wong sing dizalimi iku ora ana hijab antarane wong sing dizalimi karo Gusti Allah. Blas ora ana hijab. Aku kuwatir awakmu ku mung sitok, yaiku dongane wong sing mok zalimi ya kulu nasibi Allah. Napa manane? Karek Gusti Allah. Cara basa Jawane Gusti Allah mboten sa. Ya. Jadi kuwi ya didolemi wong kok sampe ngucap Gusti Allah ora sare. Kaya ngene iku, iku kaya-kaya dongamu iku meluncur tengene Gusti Allah. Eh, hati-hati. Sampeyan tau didolemi wong tau ora mung ndonga ngono. Allah nasib Gusti Allah apa bagian? Kaya ngono-ngono iku ora bagian. Kok sampai sing didolimi sampai ngucap ngono, wis tak Allah minna wa minkum tak ber. Lu hati-hati ya, hati-hati. Sampeyan wis mulai biyen mlumpukno bondo, mlumpukno ibadah, mung siji kedoliman sampeyan kuwi iso dijabut amale piro mong 700 salat sing ditampa karo Gusti Allah. Mula sampeyan iku kudu sering-sering ndongakno Islam Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat. Eh nek menawa aku ora apa jenenge salah ucap sampe dolimi wong Islam. Eh mula hati-hati nggih. Sampai suara gue karo Gusti Allah dibuat gara-gara ana dolim. Umpamane lagi bondomu sepiro, kecerdasanmu sepiro, pintermu sepiro, mung kecemplungan siji dolim bakal sak swarga dihancur karo Gusti Allah. Amin. Iki ana cerita, ceritane. Kana ahadun Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niku nate napa jengene mlaku tengene Mekah. Barang mlaku tengene Mekah leren. Leren niku kepanggih kalih istirahat, kepanggih kalih diparani karo penggembala kambing, diparani. Kalih Sayyidina Umar itu mencelok, "Cung, rene lho, Cung." Wong mau kondo, saya tidak mau kondo. Cung, wedusmu tak tukune sito. Penggembala kambingnya ngomong ini, "Mbah, kula niki mamluk." Maknane napa? Kula niku kawula. Kula niku mong angon, iki ora wedus kudu
orang wedus budi. Sayyidina Umar nambahi mana? Cung ini loh, cung kok kondoai, kondoai. Nek wedusmu iki dipangan serigala cukup. Engko duit pek kowe. Engko duit pek kowe. Engko duwe karo bendoromu nek wedusmu dipangan apa serigala. Bocah ngono iki mau ngomong ngene. Lajeng Allah teng pundi ya Sayyidina Umar? Ngono jawabane ana ngono kuwi. Nek kowe piye? Mumpung ora konangan jabasna mesti. penggembala kambing, gembala kambing. Terus Allah teng pundi? Krungu koyo ngene ku Sayyidina Umar, "Jong, ayo saiki melu tak tuntun ke mrene nggone gendoro." Nangis Sayyidina Umar. Ono wong penggembala kok sahabike koyo ngene. Amin. Budal. Dituntun karo Sayyidina Umar marane gendoro disowano. Kang, budak iki saiki tak tuku, tak merdekakno. Dimerdekakno karo Sayyidina Umar, bebas. Lah sing cangkon iki mepulonga, belum mbah kok jenenge kados ngaten wis pundi mbah? Ngene lho, Cung. Awakmu ku iso ngelingno aku gara-gara nyelametno awakmu dadi budak gara-gara nyebut Allah. Sok kepinginku awakmu nang akhirat yo iso selamat gara-gara nyekeli Gusti Gusti Allah. Iku wong gak dolem yo. Dadi ku gara-gara Allah. Jajar saiki. Wong wis kandha wis gawe saiki wong gawe pengumuman para bapak kaum muslimin muslimat mukminin mukminat hari ini ada pembangunan masjid atas nama kowe iki. Allah. Moga cocok tak nyumbang. Heh. Atas nama Allah. Isih dilir wakno. Dolem tak gak dolem. Lah ngono kok kepengin uripmu penak iku entuk kondi. Wis ora ngarah penak. Wis. Cul iku ya. Atas nama Allah masjid, atas nama Allah bangun madrasah, atas nama Allah ngulang anak wong Islam atas nama Allah. Kabeh tapi mung wong disawang tok dirungokno tok. Ora sampe milumbar bantu. Nek perlu marah di elek ana khol upamane la iya wong putune dhewe ora gelem nyumbang kok malah geger karepe dhewe ya dera ya supaya ngono ku atas nama Allah padahal tapi awak dhewe ora ngerasa nggih ngelek iku wis dolim awak dhewe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate mlampah tengene kuburan. Barang tengene kubur iku terus rodok susah. Rodok susah. Kaya-kaya iso ngomongan karo tukang kene sing mayit teng lebet. Sahabat ditakok, "Ya Rasulullah, kula perhatikan jenengan kados ketinggal susah pripun?" Ngene, Cung. Jadi wong sing nang jero kuburan biyen iki, sing nang kuburan biyen njero iki, sing biyen ku tau takon njupuk zakat. Rupa kur kurban. Delalah diuntet, niku apa ya? Didel sitok dipangan ora kon. Saiki wong niku dibiyepuki malah sitok kurban. Satu kurma keapian narik zakat ilang kabeh. Dolim dene mengambil sesuatu tidak apa jenis menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya. Ya, itu mau ngaco dolin. Angel bu. Aslu kulli maksiatin wa ghaflatin ar-ridho 'anin nafsi. Kawitan wong iku kok ngelakoni maksiat. Kawitan wong ku ngelakoni maksiat iku mesti seneng nuruti nafsune dhewe. Nafsune dhewe. Aslu kulli maksiat ridho karo nafsu.
Kowe luwih seneng nek lakoni maksiat ridho karo maksiat. Aslu kulli maksiatin ar-ridho 'ala nafsi. Jadi ana biyen nafsu iku ya, nafsu iku sing mau sing dicetakno, nafsu sing ketok. Ketok eleke awak dhewe gampang oleh nolak. Nafsu zina, nafsu ngombe, nafsu macam-macam. Tapi nafsu sing bangsa taat awak dhewe ora patek iso beda. Ketoke ngaji tapi nganggo nafsu. Nek panci ngaji tenan, nek panci wiridan tenan, wiridan pol-polan, lamun gak diwehi apa sing dikarepno karo Gusti Allah, mesine wiridane tambahkan kenceng. Lah barang wiridan pol-polan kok gak diwehi, lah wiridane kok piye iki pangeran iki? Kok aku gak nang diwehi, berarti wiridanmu krana nafsu. Iki sing angel. Nggih, iki sing paling angel. Lha jaman biyen kok ana wong pokoke sampean niku duwe pikiran pengen lakoni apik asale gak semangat, malah semangat. Iku biasanya ada motif dibaliknya. Sampean kulino gak roti pan, kulino pengen roti pan koyo kok. Ini ada apa? Pas biasane ana motif. Kadang sampean roti pan goro-goro pengen mlayu sapa cerewet e bojoe. Iki berarti motif, paham ya? Jadi ana wong ora tau jihad, iki semangat jihad tapi ditolak. Ana wong pokoke sesuk aku kudu jihad, tapi dhekne iku ditahan sik-sik aja sik. Apa bener maneh sik-sik aja ditahan. Akhire sampe piambek niku nampa istikharah. Barang istikharah piambek niku ngimpi ketemu wonge dhewe, ketemu awake dhewe. Jujur kok ngene, kowe mesti nafsuku kowe. Ngono umpam ngaling nggih. Kene apa awakmu kok ngajak aku jihad? Kene apa kok awakmu ngajak aku kabehan? Biasane ora tau dulu. Nafsu ini ngomong apa? Aku wis bosen mendino kok taboki. Aku wis bosen mendino mau jak roti ipan, mendino mau jak salat bengi, mendino mau jak ngaji. Alung saiki awakmu tak jak jihad, engko terus awakmu mati, aku le. Motif tak gak motif? Ya. Motif iku sing ngene. Dadi nafsune wis keselen digawekno nafsu sing ketoke api, tapi kowe nek mati, aku wis ora ngrukuin neh. Aku gak mau taburin neh. Aku gak mau jak keapian. Mana mergo kowe tak janjian terus mah. Mula sampean jil mati awak dhewe, sampean ngaji lillah taga. Sampean ngaji karena Allah taga. Sampean gak krana ngene karena Allah ta. Nek ogah jenenge ndo. Mangke kuntum keberkahan Allah.